Cokot, masem cokot. Cokot. Kok iso nanti kayak itu, adine purek kok. Cokot Mas e. Ya. Kalau diparingi. Ya. Nengkal mundut satu kayak ile. Tapi nek wayah mangan aja digelo. Mari keripik nek keselak. Tangannya sing bagus. Tangan yang bagus. Tangannya cok Nduk. Tangan sing apik. Ya. Halo. Bocah sogok petek tenan e. Gepok, masem gepok. Malah digecek ngono Mas iki kok ora dikeki kok lah. Masa adine iso jerat-jerit. Berarti wae wong segera ngantek bento. Allah. Lah mbok tak blek ki watu cocok kok tenan kok. Kayak itu, ngoyo sing tuku dheke ya. Ora gelem tuku dhewe ya, Nduk. Sagon. Mau tak keplakne Masen kok. Wes cup. Wes. Cup. Nah buka. Penyet diambung ngiwa diambung nengen kok. Menan diweki kena nanti bukano. Tapi nek mangan aja dibedo nek keselak tak tanggung jawab lho kowe nya. Request wes nanti pangan. Aja ngono nek mang. Wes meneng aja dibedo, awas nek keselak. Wes kene mau nyenengi tak ajare.